keserimpet iki lho. Lah nek panen lancar yo gak lali nanggep manggolo. Manggolo. Mesti lek panen lancar yo mesti nanggep manggolo. Ora bakal lali. Iya. Wong manggolo dulure dhewe. Dulure dhewe. Iki lho, Vega kene iki piye to, Jan? Aku to, Mas. Heeh. Kok iwat-iwat jangkrik. Aku menghibur masyarakat kene, Mas. Anu masyarakat sono ageng. Nggih, sukses Pak Bu, nggih mugi-mugi sehat. Amin. Sing nanggep tak dongane rezekine akeh. Iso nanggap banci. Alah, banci ditangkap. Banci ditangkap ya. Ana suarane ora? Anek suarane ora susumu. Kowe iki nyapa to? Lah, susumu enek suarane apa ora? Bone kono lho, Mas. Digondel wong lanang kok. Jelas. Lho kok anak. Wadalah malah banter. Iki ngono silikon, Mas. Oh alah, baru operasi to we. Oh, operasi. Lah nek Silikon, Mas. baru operasi aja oleh kena banyu. USD iki nek banyu tukul gondi. Wadalah. Lah Duduk, Mas. Cor-coran semen. Nggih Wah, ngecok. durasi juga, Mas. Oke.